kowe iku abune. Lha apa? Iki mau aku bang ngopi to. Ngopi duwe untek. Aku mampir ning BRI. Yo, wong sugih kok mampir ning BRI. Umume nek wong-wong ngono kae, jipo duwe paling juta-jutaan to. 100 juta-jutaan. Ya, ning beto sing ngowake. Piro, Pak? Nek jipo duwe bapak iki yo kelonan. Iki mang duwe iki mang aku jipo ana 15 kilo iki. Simpen iki, Dok. Yo. Duwe iku simpen iki kaguri. Simpen yo. Mbok wis to, Pak. Sampeyan iki ora usah kanak-kanake duwe. Mesak nek nulung yo nulung, ora usah mbok anake. Mbokne. Heeh. Iki mau aku njipok duwe ning BRI kelonan. Terus, iku mang aku pengen goleki petinggi Tanjung Sari. Sampeyan goleki Pak petinggi? Petinggi Tanjung Sari. Lha ngopo? Kira-kira lemah kuburan pojokan desa iku didol apa ora? Jarene arep didol tak jipokno duwe. Arep tak bayar sok nek aku mati tak nggo aku dhewe. Wong marep arep ora oleh. Apa? Ora ento. Ora kok serakah, khusus kanggo wong sugih. Sebabe apa kok sami? Tak tuku dhewe sok nek mati tak nggon-nggoni aku dhewe. Jagani nek ana malaikat teko aku nek ditakoki gen iso ngalor iso ngidul iso ngetan ngono lho. Bapakmu kena ngamuk. Dan iku sing mau, iku sing dikono.
Aku wong sugih kok arep dirangkul wong melarat. Najis munggul aku. Ora wes sambang, dadi maksudke ora lek lek. Apa to? Teko-teko kowe ngrangkul bojoku. Bojoku iki ragat ora sithik. Ora kok terus mbek rangkul ngono kuwi. Kowe kuat nuku obat glowing apa ora? Glowing apa? Glowing iki glow karo glowing ku putih, Pak. Glowing iku gen bojone putih, ora kaya bojo bengkerok. Ora ngono ya apa-apa. Ora nesu-nesu to, Pak. Monggo-monggo pinara, waduh, calon besan. Ih, wong anake ganteng e ngono bapak ya mesti buwet. Rancul terus. Ora nesu-nesu to, Pak. Ndak, gawe-gawe iki wedang ngono lho. Oh, jenenge ana daya kok meneng bae. Aku tak lungo ya. Woi kau wani liko, saya ngantor sopo. Kita pak. Bojomu. Saya ngantor sopo. Bojomu. Lo peyong no bale. Lawang jenenge daya, ya dimangga. Kekur siki kan gopo. Kursi ki larang oleh kutuku pesen iki larang duite. Atuh bone oleh ku pesen. Dadi kursi-kursi barang ora oleh dilunggu. Ora oleh. Wis lungguh-lungguhno, lungguh-lungguhno dhewe. Sing lungguhi kursi ku dudu wong larang kaya ngene iki. Udune sing ninggoi kursi ku iki elek-elek bupati. Ya nak bupati mertamu rene. Lah nek ora ya camat. Ya nak camat mlebu rene. Camat ora mlebu rene ya petinggi. Alah petinggi mosok maene. Ya nek ora rene ya kami tuwa mbok cari. Bosen mlebu omah. Nek bosen timbangane melu kuwi kowe alung iki tak tunggu jelek sandalku. Pak sabar. Sampe niki mengko nek ngamuk terus ganeng kursi aku yang ini aku ya titip aku lah ngurus ya buatan apa-apa titip apa-apa rumah samu pakiran kok gue titip sandal timbangannya bego gue bego titipan gue sandal elek sandalku jipono. Sandalku jupuk. Sing buka sandalku sapa? Aku. Jupuk. Mau dhewe, Pak. Sandalku dhewe. Sandalku jupuk dhewe. Eh. Lho aku wong sugih nek kon kon wong larat. Lah kowe gelem kok. Waduh, Pak. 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 Waduh, Pak.
arep guyang aku. Lah aku wis tak ombeni ngono lho, Kak. Lah kene dadi iki ombe ancam aku. Ora tak ancam, Kak. Sama, kayak wedus piro? Iya sok besaran sembelen to. Apa, Mbak? Pas angkatan iki
lo tak tukono tumpahan mobil kijang kapsul. Matur nuwun. Sik. Ora montor kok kijang kapsul, lah kapsule piye? Lho, mobile gen ditumpaki anakmu sepo. Kapsule untal kuwe ra. Mobil kapsul. Iki. Lele. Anakmu njaluk rabi. Rabi sing disenengi. Kurang ti anakku. Anakmu. Matamu rapi. Omakmu jejer piro? Sapimu pirang rakit? Sawahmu pirang hektar? Kok kowe seneng karo anakku? Kuranti kowe anak wong sugih, kowe wong melarat, ora gendong jagal. Oh.
lali liwat. Aku tuh aku warene gedangku. Loh. Ayo gedange. Wis tak lamar aku kok warene. Wis di jero wetang. Loh. Wis tak pangan. Warene yo, tak gorene. Gedange jipo. Balekno. Eh, nono wali liwat to. Kurang ajar. Niki koreke bojo kula. Gedang mateng nganti kempet kene. Wis. Nggih. Kamu wis. Kowe gelem mulai ora? Kowe gelem mulai ora? Kowe aku seneng Kakang Suwelo kok sarana kok nopo panglamare Kakang Suwelo. Timbang kowe dadi bojone Suwelo. Alung dadi bojone Dani Dani lah. Thank you.
kowe iki tuwek-tuwek gelut ta kok mbok pamer wong Tanjung Sari, mbok kira wong Tanjung Sari ra iso gelut piye? Niki mlete peh wong sugih. Perkarane opo? Perkawisipun anak ya, Bu. Anak gini? Anak kula lanang, anake piyambake wedok. Anake piyambake niku jenenge Wuranti. Seneng kali anak kula, kula lamar. Kula diundang mono. Bandar piyo? Jawab pira kita? Tapi pira kadang aku nanti sampai. Aku juga yang ratu ini. Iya, pira mani. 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 Karo dene, gue wong ora duwe kok kelamaran wong sugih. Lah, kali ini seneng kali anakku loh. So meneh iki yo ngono. Arepa iki wong ora duwe, nggih bocah wis padha senenge. Iki mbok dililake. Lho karep kula nggih anak kula wong kula niku wong sugih. Ampun ngantos dipek wong melarat. Nggih kula mboten pengin dinyek. Wondraning perkara iki anakmu Wuranti. Nggih. Endi bocahe? Niki kula majene. Iki jenenge Wuranti. Timbangane kowe padha padu, padha gelut mung perkara Wuranti. Saiki ngene wae. Nggih, nggih. Ben ora dadi mantune wong melarat. Nggih. Wuranti tak peke dhewe. Lho, mungkin ngene. Jenengane iku lho kok pepeke mawon. Dadi lho jenengane pun gadah bojo sampean pun tuwek kok ame oleh anakku kok. Oh, sik aleh ku omong irung rampung. Dirungono dhisik. Nggih. Tegese tak pek, Wuranti tak pek anak. Oh, dipun pek anak. Mergo aku omah-omah wis pirang-pirang taun ora duwe anak, ngono. Oh, menawi ngaten nggih, monggo. Nah, saiki Wuranti anakku arep ana apa wae gumantung aku mergo aku saiki bapak. Mergo sampun kula pasrahaken dumateng panjenengan. Nggih, nggih. Nggih, Ki Ageng kebuka. Sah ya. Sah kula. Wuranti. Saiki kowe dadi anakku. Sing mbok senengi sapa bocah iki? Kakang Suwena. Iya, anak kula. Anake Kerto iki. Nggih. Anake Kerto wong melarat iki. Terus kowe seneng tenan? Nek seneng tenan tak rabekke. Bocah wis padha senenge. Nek wong tuwa ora nyengkuyung mengko kedadeane ora bener. Lah saiki ra anakku sing tanggung jawab lah aku. Arep tak rabeke karo sapa-sapa gumantung aku. Kula kalah janjen nggih. Nah, mulo kuwi. Ning ya ngono. Terus pundi iki aku? Kowe arep mantu. Nggih. Sok nek nekake tamu. Kowe kudu nganggo sandangan sing apik. Alah kok ngasarin kita. Bukan gadah duit, kok orang duit duit piye? Bukan gadah. Iya kan? Piye? Wong melarat ora bakal kuat nek duwe gawe tuku klambi. Iso kelakon. Lah kok saged mergo besane wong sugih. Ngono? Nggih, dadi sing modali ben besanmu. Isin apa ora anak anakmu dadi manten kok diumbarke? Ngoten, ya kudu nekakno padi-padi. Kerto sakmene gedene. Kerto. Ana apa? Yo. Aku lila lega. Kowe sesuk adus yo. Adus sing resik. Yo, gen awakmu ra besi sik. Yo, tak jak ning toko gombal. Tuku apa? Tuku kain. Aja nganggo kain kuning. Sebab e, kuwi kaya manuk kodang. Kain opo? Aja nggo abang. Nek abang kok mundak dikira sogok punteng. Kowe tak tukokno kain sing pantes kanggo kowe. Kain rupane apa? Rupane putih. Wah, iya kakak. Tak tukokno 8 meter. Ya luwe turahan iku. Kanggo kowe ora turah. Wis tak kira-kira. Carane piye nek? Carane ditaleni dhuwur, blebet lawan, taleni dhuwur, taleni tengah, taleni ngisor. Kok mangkir tak kuwi. Ya. Wis sapa? Aku ya nyebar undangan sing akeh. Nah, cocok nekakno tamu sing akeh. Kula niku mboten nate buwah. Heh? Mboten gadah tamu. Wong melarat niku mboten nate buwah. Mergo ora ana sing dinggo. Aku gelem modali kowe kok. Nggonmu pengen duwe gawe. Tak
tekano padi-padi. Tak tekano terop. Ya ora. Sing nyebar ulem. Sing nyebar ulem aku. Sing nampa buah aku. Ora tau buah kok nampa buah. Lah ning omahku kok. Wis ngene wae. Bocah wis padha senenge. Ora usah kanggur jekek, rejekan. Munggah ora becik ya. Sok yen ana dina kang becik, mengko diresmekke saiki aku tak jal pamit. Mergo isih ana kewajiban. Monggo-monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya jule. Karo bukan aku. Bukan apa nek? Ane digawe piye? Carane digawe. Yo nekane tonggo teparo. Paro. Yo. Terus nah, undangan disebar. Kowe nampa. Wong adang sing bayari sapa? Wong adang sing bayari kowe. Engko padi-padi yo aku. Mun nek bar digawe totalan yo. Totalan kabeh entek piro waragat piro najan buane sing. Ya ampun aku ditinggal e. Sebabipun kula tembak kados kan. Estunipun ingkang lepat niku mboten kula. Nanging Sultan Trenggono jalaran. Sultan Trenggono menika saun mirang-mirangaken dumateng kula. Di sastra kusuma. Nggih. Kang rumangsa diwirangke ora mung kowe. Aku uga kalebu. Diwirang-wirangke mergo aku ngrumangsani. Kalebu murid Syekh Siti Jenar Rumahbang. Nggih. Ning carane ora kaya ngono. Ya nawae dhewe ngrumangsani wiridan lemah bang. Arepa ana wong geting guru sengit marang awake dhewe, aja ditampa geting, aja ditampa sengit. Paribasane katapuk pipi kiwa diulungke pipi tengen. Aku ngerti kok. Lara atimu mergo wiwit grubuh negara Majapahit. Nggih. Sisa-sisane laskar Majapahit wiwit sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar. Sisa-sisa murid Syekh Siti Jenar kalebu aku lan kowe. Iki ana ing Bintoro Demak wis ora dipaeli. Nanging yen kepengin mulihake kajian Majapahit, kepengin sabelo marang asmane Guru Agung Syekh Siti Jenar ora kaya ngono carane. Bab perkawis menika kula mboten idhep. Mergo kadung pingkit malah kula pramila tambane mboten nemu sanes namung patine Trenggono. Karepmu bener nanging kurang bener. Piwun. Ibarate wong jipuk iwak aja nganti butek banyune. Semono uga pun kakak. Aku uga gelo. Uga lara ati. Kepengin sabelo pati marang suwargi Guru Agung Syekh Siti Jenar nanging aku nganggo cara kang prayoga. Wajib caran itu. Sak waya-waya, awake dhewe kudu bisa mirang-mirangke Sultan Trenggono. Wajib caran itu. Ngene wae.
Sekar kedaton tak jak bali. Mengko aku matur ning ngerso dalem Sultan Trenggono yen Hadipati Grobogan wis mati. Ora ketan mati aran. Mula gelemo. Seliramu ninggalake pangkat derajat bondo donya ana ing Kadipaten Grobogan. Mapano ana ing alas tepusan. Aja nganggo jeneng Sosro Kusumo. Nanging nganggo jeneng Ki Tepus Teposono. Nyungsun kekuatan iki sak wayah-wayah aku bakal sumusul marang kowe. Oh, katus katus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serane panjenengan sampun saged mangsulaken putra kula Sekar Gedhang. Pikantuk pangestu nang dalem Kanjeng Sultan Trenggono kula saged ngonduraken putri dalem kaporo. Wekdal menika Hadipati Sosro Kusumo sampun pejah, sampun pejah. Sosro Kusumo tertentu damel tentremipun negari Kesultanan Mahmiko. Kakang Gagah paring dawuh lajeng ganjaran menapa ingkang pantes kula paringaken dumateng panjenengan awit sampun ageng labuh labet panjenengan tumrap negari Kesultanan Mahmiko. Duh Kanjeng Sultan jimat pinten kok estunipun nggen kula lelabuh dateng Kesultanan Bintoro Demak boten ngame-ame perkawis ganjaran. Kulo nyawang Demak tentrem kewawon sampun remen rausing manah. Luhur kebuden penjenengan sedaya kala malah ndamel ewuh lan pak ewuh kulo tak mekaten to rama capa suci. Nanging kakang aku kula jumbuhaken sabdo kula rekala semanten sinten ingkang saged mangsulaken putra kula Sekar Gedhang lendang mel tentremipun Kesultanan Magdintoro kedah nampi ganjaran saking kula. Mila ing mriku kula boten badhe nutup netra penggen dinten sak menika kula dadosaken bumi pemutihan. Kue jalaran atase kue bisa ngundurake Sekar Gedhang saka tangane Sosro Kusumo Hadipati kan diganjar penggeng dadi bumi mutian upawa ditimbang piye ora imbang nanging kabeh mau atase parimirmo dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Kanjeng Sultan apa jabat sudi? Wibet adikipun Demak Bintoro
boten wonten tentremipun. Menawi boten wonten Bupati Patmonco Negari damel kisruh utawi mbalela pedrah ing Demak sami congkrah. Yo. Panjenengan dalem Kanjeng Sultan kedah menggalih perkawis. Nggih, Rama Sunan Japa Sudik. Kula sampun tanggap sedaya atur panjenengan. Kakang Gadi paring dawuh. Panjenengan ugi sampun midhangetaken aturipun Rama Japa Sudik. Wiwit adeking Mbak Bintoro ngantos sak menika dereng wonten tentremipun. Sak sampunipun kula mahat ingkang sampun negeri Kasultanan Demak Bintoro saged tentrem menawi to sampun kecondhokan salah satunggalipun tari londo lawean ingkang mawa rekma. Boten wonten pawongan liya malih ingkang kula piji ngupadi ana ing tumbal praja pari rondo lawean ingkang mawarta kejawi mengkakan agung tebo kena pari rondo lawean ingkang mawarta ngene iki kata nggih boten ketang lembe sepisan menika kula mireng nanging jer menika minangka tumbaling praja ing Kasultanan Bintoro Demak awrat dikaya ngapa badhe kula sagahi pramila menawi wonten lilah dalem kepareng kula nyuwun tambahin pangestu ingkang atus-atus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rama Japa Sudik Kanjeng Sultan sarane ki agen sampun ngayu jejibah. Monggo. Wis suaran kula bubar. Monggo.